Bener. Anu Pak, senyumnya jenengan iku nguangen nih sumpah. Sepunten nih, niki sebagai anak Pak, anak kalau bapak ngoten lho, kangen kali bapak ngoten lho. Oke, siap. Mangke duet nggih? Ah, enggak mau. Ayo wes. Kalau begitu saya tak nyanyi ya Pak. Ya, siap. Atau minta lagu yang apa Bapak? Sembarang ya. Oke, siap. Bareng-bareng SK Musik ya. Oke. Karena ini tidak ada permintaan, jadi terserah saya ya mau nyanyi apa. Ya sabar. Sabar. Apa? Berikutnya kami persilakan kepada Bapak Ali Mufti untuk dapat menyerahkan gunungan wayang kepada Dalan Ki Cahyokutadi sebagai tanda dibukanya Festival Budaya Mataraman Wayang Kidulan. Boleh kita bertukar sangat luar biasa Mas Adi Ponorogo. Selanjutnya Bapak dan juga Ibu berkenan untuk berfoto bersama. Mohon izin boleh sedikit merapat. Diberikan senyuman terbaiknya. Kita menghadap ke kamera 1, 2, 3. Boleh sekali lagi Bapak dan juga Ibu 1, 2, 3. Terima kasih banyak. Disilakan kembali. Terima kasih kepada Bapak Ibu yang saya hormati. Tentunya kami persilakan untuk kembali ke tempat duduk, dan sekali lagi mari kita dukung terus sinergitas Dinas Pariwisata dan Kebudayaan Provinsi Jawa Timur dengan DPRD Provinsi Jawa Timur, dan tentunya untuk masyarakat.
Sa
Yudha hiles mangsa kala amlat takudira jagat kebak sambat tangis kali besing wengis umara kinebut dewane angkaka wis akeh korbaning para senopati ratu satriya pendhita handukap Bratayuda dina kaping 16 Pandhawa Kurawa nyabrang getih payudan Tegal Kurusetra Nuwun Prabu Sri Bathara Kresna kula suwun ampun gugur lan gagap nggagapi dhumateng lelampahan menika yen sampeyan bingung kabeh wong sak donya niki bakal kelangan kiblat yen wong sak jagat niki kelangan kiblat mesti bakal sasar susur mergo ora ana penggede utawi piyayi sing kangge gondhelan Pramadewan ingsun Kyai Semar Badranaya ya mergo aku mikul tanggung jawab dipercaya dadi lantaran rahayune jagat sing nyetine ngeboti rasaku wiwit aku ditetepake dadi Pamong Agung Kresna diwisuda mangka dadi Pamong Agung nalika Pandhawa nganakake sesaji Raja Suya biyen
parandene nganti seprene tansah gagal anggenku ngendhakake marang kamurkan mligine kawinisane para Sata Kurawa. Satemah dina iki pecah perang gedhe Baratayuda Jaya binangun ingkang nuwuhake pangorbanan nyawa sing semono akehe Kakang. Inggih sinuwun Prabu Ndarawati. Pancen dadi bata ing kautaman pamonge bebener niku ora enteng. Nek kabeh mau kudu manglakoni kanthi ikhlas lan tulus. Bratayuda niki perang suci. Kejaba dadi sarana ilange kamurkan, luware wong nadar lan uga lunase utang. Perang niki ugi nggembel karep ingkang luhur. Ingkang dikersakake Kyai Semar kepiye? Sinuwun. Bratayuda niku laku tama. Brata niku laku tama yuda tegese perang. Teng donya niki akeh mungsuh sing abot. Teng jagat niki akeh mungsuh sing abot, ning sejatine mungsuh sing langgeng lan abot dhewe niku yen mungsuh karo awake dhewe. Ngendhaleni kaliyan nepsune dhewe. Dados ngantos jagat niki kuput perang yektinipun tetep wonten. Nganti donya niki kiamat perang tetep wonten, mila sampeyan kudu tetep tatak lan tanggon. Merga sing dienteni wong sak donya niki mung kridane Sang Pamong Agung anggone magita-gita ngendhaleni peperangan kanggo ngrubuhake nepsu srakah sing nguwasani jiwane para manungsa.
wani sintru ingkang keprungamung sambat tangis lan lelayu. Para prajurit inang nandhang sakit rintih perih dadi korbaning Bratayuda. Kawimbuhan panjeriting waranda lan tangisé bocah ula yekti mimbuhi kekesing swasana. Pasanggan Wulu Pitu kawis tinggal sepo sepi asamun. Sanadyan wis kathah luwake pangorbanan parandene datang bisa ngurmake soroti paningal kang pindha macan dingkik memangsan. Haning Sri Ngastina Prabu Duryudana mangkono tanggap ing sasmita nenggih Rakyana Patih Harya Sangkuni Sigra mangarsa budidaya mrih lejar ingkang legen nandhang wigena. Kumalian lokoking kabyuk pengangin katuk paran lingkaran poro Kalun sewu anak Prabu Duryudana. Monggo laturi paring dawuh supados ingkang paman poso jenar saged amatrapaken diri anak Prabu. Paman Patih Harya Sangkuni kados pundi nggih? Sampun kathah senopati prajurit Ngastina ingkang dados korban Tegal Puruseta. Inggih kasinggihan dawuh paduka pramila. Monggo samangke enggal nindakaken reka daya rekayasa kangge ngawekani lelampahan menika. Reka daya kados pundi Bapak? Nuninggih nindakaken karti sampeka kinarya ringkihipun para Pandhawa. Bebasan kena iwake nanging aja nganti butek banyune. Tegesipun Bharatayuda jebul sanes cara ingkang trep kangge nyikara lan nirnakaken dhumateng para Pandhawa. Lajeng kedahipun samangke kados pundi? Nuwun sewu kedah mawi cara bidung api rowan. Epak-epak ngaku kalah kaliyan para Pandhawa nanging menika kangge miwiti damel rekayasa melih. Gandeng nalika para Pandhawa kalah sesukan Dadu lan negari Ngamarta paduka depani dangunipun 13 warsa. Tegesipun para kawula Ngamarta sampun kulina gesang kanthi tata cara budayane Kurawa. Tiyang Ngamarta sampun kecalan jati diri, sampun kula rusak budayane, sampun kula pecah ing dados kerukunane. Dados Nadyanto Ngamarta dipun wangsulaken dhumateng para Pandhawa nanging tata cara uripe wong Ngamarta saged kula kendhaleni saking negari Ngastina. Yen kawulane wis kelangan rasa kabangsan, kelangan rasa panunggal, lan ugi kelangan dhumateng jati diri, kapantu negari Ngamarta badhe propos lan ringkih satemah gampil anggenipun ngrebahaken para Pandhawa. Wong-wonging griya mangku mangkung kan wan rimang
leleno tanpa kaning yang pangkulusa mengkusang diaku komo mangkono sirna alindro wis nyolong hanggara apa paman apik ayo sembunyi kados pundi kula percaya tentunya niki boten wonten wong sing pinter lan sugih akaluke ngungkuli panjenengan nanging sampun kados sumpah Duryudana ora sudi kula teluk kaliyan para Pandhawa sampeyan bakal nindakake rekayasa Rekadaya niku mung padu-padune arep endo saka jejibran dinten iki kula boten butuh rekayasa maning kula butuh senopati kang wani korban jiwa raga kanggo ngreksa dhumateng kawibalanipun negari Ngastina nibarake geni paman Sengkuni ingkang ngurupaken dadining perang Bratayuda kula wani netepaken Bratayuda dadi menika karana manut kaliyan sampeyan sasampunipun Bratayuda kelampahan lan kathah nuwuhaken pangorbanan sampeyan arep selak saka sesanggeman dene samangke sampeyan aja mula mungkar kaya cacing sing ora bejaji manggungake kasedhian lan jiwa kaprawiran sampeyan mang maju perang rakitan siji mang cangking dasi pendho kirang primang kula kinempet-tempet tosang retnaning bawana madyanto kados sinambring gelat jantung kula nanging kula rumaos marem dene palungguhan samangke sampun pikantuk pengasih lan ugi kapitayan saking Anggel Duryudana nggih kula badhe ngekti ngalaken lelabetan kula dhateng negari Ngastina pramila saking menika Bratayuda dinten ingkang kaping 16 sanes sinten-sinten ingkang dados senopati kejaba wong plasa Jenar Sengkuni pangklong kepapat kok bersih syukur dadi sewu sekepi jumuruk paman Sengkuni samangke mang bidal wonten panyutan Tegal Kurusetra mang bukteke lamun toh sampeyan duwe kaprawiran sing patut minangka kaca Brenggala ana adyaning Bratayuda
Tanjung Hambrang Kati karunani kaswose Neng marga memawat Pisang gontok wasrat mojo Leng-leng lalu hanulati Surya mangrang sang waya Iwang sukswa diluwih uga paring pepayung pring panjenengan ingsun garwaku sing ndak tresnani Gendari bojoku sing ayu dhewe Gendari ngomong-ngomong timbal ingkang ngadawa Kakang Adipati Destarata saka Gajah Uya aku merintah lawan kowe supaya nuntun lakune Destarata mergo aku nandhang Cakanitra aku nandhang Calana aku tuntunan supaya ana madyaning Tegal Kurusetra melu nekseni gumlare perang Bratayuda iki tekan endi Ndang Lha nggih Kakang Adipati atur nuwun piye disamangke paduka sampun mapan wonten madyaning Tegal Kurusetra ajeng perang Bratayuda Kakang wis tekan ing Tegal Kurusetra sing tak epi-epi sing tak anti-anti aku mung kepengin ketemu karo adimu Plasa Jenar sing ganteng dhewe ya kuwi Patih Sengkuni Sengkuni golek ana margake temokno karo Destarata waduh Kakang Adipati atur ngopi ingkang rayipun Warya Suman samangke sampun ngadeg wonten ngarsa paduka Kakang Adipati Destarata lah dalah Kakang Adipati Destarata kawilan ingkang rayipun Harya Suman ngaturaken sembah pangabekti mawon tuwang pundi Patih Sengkuni wonten perkara bagi dinage ketemu mburi ayo saiki kowe petung karo aku nggih badhe paring dawuh menapa Kakang kabar sing nyebar warta kang rata jare Bratayuda wis dadi bener inggih kasinggihan sakmangke sampun dengkap dinten ingkang kaping 16 kabare Kanjeng Rama Kapandha Sang Mahatma Bisma wis sedo sampun gugur ing dinten kaping 11 kabare meneh ya kuwi anakku Panenggak Sidursasana ya wis mati sampun pejah dipun sirnakaken dening Werkudara Ratu Kawangga Karna Basusena Resi Durna kabare wis gugur sampun Narendra Mandaraka Prabu Salya ya wis sedo sampun ing atase wis akeh senopati sing gugurna madyaning Bratayuda Patih Sengkuni sing urip ing atase akeh senopati sing gugur ana madyaning Bratayuda Patih Sengkuni sing urip nggih taksih pisan kok iso sing urip mergo KTP kula seumur hidup kula ngapunten kula mboten pejah Kakang Adipati aja lawanan Bratayuda murung makan-pakanmu babar kaya mengkene iki mergo saka ndok racun
Kowe sing racun dumadine Bratayuda sakemah Pandhawa Kurawa bantah berdak munggah kanca bathah. Senguni. Apa kowe ra kelingan lakon sing wis kawuri nalika semana gandeng aku ki Caca Netra aku ki wuta. Anakku sing cacahe 100 gak pasrahke marang kowe supaya nduk glontas sing kanthi becik, nduk tuntun marang kautaman becik kuwi ndak.
Hah? Hah? Ho! Hah? Ho! Hah? Dan aku tenang. Apa-apa gue. Nyokong alubur pasar kakak wanganipun Kanjeng Sri Noropati iblis anak setan minggu menungso wadya balaku saka plasa dinar musuh laku wis yaki parandene dadi godhongan aku weruh kae sing omahku kaya wong bingung kaya dilolosi apa bebayune Werkudur Werkudur dina iki dina pungkasamu ngadeg ana ngarsane Bathara Yama Dipati bakal cemplunge ning Yoman sawangan Prabu Gajaksa sakubani neraka bala kakon borot padumu Iya, sawangi, wong prigel, wong bedaya,
Urung kowe metu saka kandangmu berputer. Kowe aja gembelo sirahmu aja ngendel-ngendelke. Nadyan to wis bisa mateni senopati prajurit Ngastina pirang-pirang. Yen kowe adu arep karo Prabu Gajaksa ora bakal ana menangi. Janji wae kedhepake kokok getihmu rambut dardat apa? Terus keringet bayarane piro? Oh. Ndedel saka omah. Ampuh. Mburiku sumur, Mas. Sumur. Satria Madangkara, Brahma Kumbara. Brahma Somo, Brahma Kumbara. Iki kakane si pedang setan sing jenenge Mantili. Duwe pedang setan nyatane Tidaya bisa ngalahke sing jenenge Lasmini. Nadya Lasmini kedanan karo aku. Brahma karo Lasmini padha karo dalange karo Sindhen Kesi. Apa men karo bangsa kaya ngono kuwi cekel lamut lairmu bareng karo radio. Ya sak batrene, Mas. Wah. Tibane Jeki Mejet Wisya Sawul Preman Sumonata
Aku yang tukang narik yang pasar. Anaknya hilang nyawamu. Suramerata, Jayamerata, rebutan aku. Sanjung Mara, sakit muri. Ampian kaya wong dono, rebutan kaya menjangan mati. Ora bakal digrek uluku salombo. Maju para ngaso, lakon mati dening kowe, aku. Maju para ngaso, lakon mati dening kowe, aku. Wale mati dening aku kowe. Pancen tak balik. Aku perang bunuh diri. Bek ngono, mati bangun ngomong ya doyak gak kredit. Bongkong mbok wis. Pateni tenan pancen ngono. Oh. Gendi. Sira. Ping 3, gendi kowe kok ping 3. Yo. Lah. Pecah. Ora apa-apa. Hah? Pecah. Ora apa-apa. Wis angkas. Sikar siap. Ora apa-apa. Ampun tenang kowe. Gandeng kowe sekti Mandraguna tak dongake dadi ratu ing mblegek dukun nang kaloka besok mati entuk swarga. Aku njaluk pamit. Gusti. Aku kantong kowe lunga. Ngapa? Iku adate mungsuh tak antem tanganku tengen. Pecah sirahe mletik polone sikar rapat sing dadi bathoke. Cangkemmu aja ngono kuwi ta. Ngantem gak ngantem meden-medeni mungsuh. Hah? Pecah. Wah ampun tenan. Pindungkas. Oh. Pecah. Sangkas. Pecah. Tambahan sikit. Tambahan sikit. Tambahan sikit. Yang itu lu ngomong beda yang ini. Oh. Aku njaluk ngapura, aku ngaku kalah Werkudara, aku ngaku kalah. Kakang Gajaksa iki piye Kakang? Mongko adate Werkudara yen ngandhak musuhe tangan kiwa tengen, mesti bakal aku karo kowe didu sirah padha sirah. Cangkemmu aja milikne. Didu tenakake ngerti didu lan eleke didu lah kalah.
ing pakono wadya sang tetap Prabon prang kang Bromarkata ngrembyak kakean cacah yoga kakean jiwa wadya bala saka plasa jenar kakengkok ing panca daya bayani domlinjani klebu adiku sakloron gajak sosoro basanta ndak domo-domo dak gul-gulke parandene malah pecah sirahe kaya mengkono mergo kakrajan kridane Werkudara Werkudara jan gembilo sirahmu sawangen Senopati Agung Ngastina Patih Harya Sengkuni kowe menang karo Harya Sumenak sembah sak cindera bangu ampian kaya wong jala rebutan kaya menjangan mati Werkudara gandeng kowe sing mateni adikku Gajak Sosoro Basanta utang wirang nyaru wirang tang pati nyaru pati pirang-pirang lelakon para Pandhawa ngrasake sangsara pepecahan kemekate Sengkuni Pripalungguhan iki pangadilan saka Gusti sing bakal mbok tampa apa kamu kok kira aku wedi lho piye maju para ngarsa ayo tandingana Sang Senopati Agung ora kakon ndundung ndasmak gurone batangmu Sengkuni mesti mati nyatane salangen ora mati aku isih urip mergo saben-saben aku mati mesti tak golekne korek tak sumet meneh terus ngerokok kedal-kedul salangen Werkudara kowe kecilik Sengkuni isih urip saya entek nawarmu wewe sawangi
Sengkuni. Pripun? Widoyo ngidak-ngidati. Kok saged? Saben-saben tak tibani kuku Pancanaka ngundang kali urip meneh. Pati Sengkuni niku. Yo. Tek nolong pethek mula kuwi. Nanti aku bingung kami dia musuh karo Patih Haryo Suman. Lajeng samangke kersanipun bapakmu kon rene. Bapak sinten? Pak Sukron Suwondo. Duh. Bapakmu Semir kon rene. Saniki? Yo. Lah niki? Niki bapak pun teko mumpung dereng film mangjak jagongan. Ulet-ulet uget-uget sapunika men. Pripun, Bos? Bar, pripun? Sengkuni ngetat-ngetapi. Tak tibani kuku Pancanaka modal bali urip meneh. Tulungane wong lawas mesti ngerti pengapesane Sengkuni kudu dikapake. Tidak. Kula pirsanane rumiyin. Punjung langit telat-telat katon lir bintang ngalit wisan mawe kandung sapangan ngabelu kirmoyak malih. Suluk cara ngendi? Ngomong sak nada. Sing jenenge pakiran padat iki ngono kuwi. Upamane wilah liyane roki ilang jeng iso suluk. Ilang yang ndi gaden? Gas kuwi ora. Ndara Bima, apa? Kula tak matur. Nggih. Jenengan kemutan apa mboten nalika jenengan taksih lare? Nalika semanten rebutan Lengatala kagunganipun Sang Resi Abiyasa. Lengatala kala kangge rebutan Pendolan Kurawa satemah kutah wonten ing Jambah. Nalika semana para Pendolan Kurawa padha bingung Patih Sengkuni nika tanggak ing sasmita ngerti yen Lengatala kutah lajeng Sengkuni gulung wonten ing Jambah. Dados awake Sengkuni nika wiwit saka pucuk rambut nganti jempol sikil sedaya kawratan Lengatala kalepetan Lengatala. Mongko dayane Lengatala lamun awak niki klepetan Lengatala ora bakal tegas gaman apa wae yen perlu gawan kayangan gaman Suralaya ora bakal bisa tumama napa malih mung kuku Pancanaka. Sengkuni nika ora iso mati. Akan tetapi ada sebagian tubuh Sengkuni yang tidak terkena minyak pala. Opo? Mang rada ndimpluk. Ngene iki. Yang kambing. Ada sebagian yang tidak terkena minyak pala. Wonten sanes kejawi bubur yopo cantuko yopo wadidan yopo silit waton geniku mati bani kuku Kacamata wonton kliwon legi waton ngene ku mang tibane kuku sampean pek Sengkuni ora mati kula mang seneni mau